jalaran Sagung Paranayaka lagi padha sibuk. Parang sira Kakang Patih arep seliti. Sabda dawuh paring panganteka Kanjeng Patih Jogowi. Sambung kelawan kedadian ana ing Kadipaten Mospati. Sayembara keng tak pacak. Apa wis kok biawarake? Apa ya wis ana keng saguh pupu ing sayembara? Kepareng nunjuk aku sisip anggen kula aturi kersa paring sami pangsawa. Sabda dalem sampun kula biawarakaken wonten ing saindenging wewengkon Kadipaten Maospati. Ngenani sayembara. Nanging ngantos dina sepriki dereng wonten patiyangan ingkang sampun ungguling yuda satemah sowan minggah wonten ing pendhapian Kadipaten Maospati. Apa kaya ngono? Kanjeng Adipati menika leres ngendikanipun Gusti Patih sampun wonten tiyang ingkang lupu nanging duka kasil duka mboten kula mboten ngantos jalaran brandal Gagak Ludra menika pranyata sekti sanget kok Kanjeng. Yen to kedlarung-dlarung ora ana kawula ning Kadipaten Maospati keng bisa mupu sayembara. Apa Maospati mungkar samegaring payung merga saka tumindake brandal Gagak Ludra keng rempon ana ing Gunung Kendeng. Panjenengan sampun ngantos alit ing penggalih. Kadipaten Maospati menika jembar wewengkon itu bener. Kathah peranganipun anggan dalem miwah para pinisepuh ingkang sampun butas menami sawiring ngrek saya-saya kasepuh. Kula anggadhahi kapitadosan mbok bilih mangke wonten kaneman uga pinisepuh ingkang saged marantasi damel Kanjeng. Tenane kaya apa? Kasektene brandal Gagak Ludra kok wis wani gawe rusuh oleh Kadipaten Maospati. Upama nalika semono Kakang Patih Rasa sliramu ngeparengake aku jumangkah pribadi nyariran Adwar kanteran Jojo kelawan brandal Gagak Ludra. Tak kira ora bakal kedlarung-dlarung lelakon iki. Kanjeng kula pamekaken panjenengan menika tak coko ingkang ageng. Boten sisa dadak nyakot utawi nyembur cekap ngobetaken pethetipun sampun damel kepiye. Ninggalake tata trapsila. Sapa? Lord Sukmana. Wong wadon sing ana sisih teng iki sapa? Nggih, kula niku mboten Sukmana, Kanjeng. Wong tuane Sukmana. Nggih. Sukmana. Aku ora ngersake sowane wong saka desa. Nek wis ngono kowe wani miyak Sagung Paranayaka kelak padha sing. Yur ana wigati. Kula sowan kepengin ketemu kali sesembahan ing Maospati. Kepengin ketemu sembahan Maospati. Nggih, Wis tau dereng namine niku pun kondang. Ning priyantonipun kula dereng ngertos. kowe wis ngerti asmane nanging durung tau weruh kaya ngopo wujud priyayine. Yen pancen kowe durung tau weruh sawangan. Ya aku Dipati Cakra Baskara, bupati ana ing Maospati. Pangapunten Kanjenge. Dur kowe
arep darbi atur apa? Kula badhe nagih janji. Nagih janji. Nggih. Aku weruh wae lagi sepisan. Mongko aku ora wanuh kelawan kowe. Kok njur tembungmu nganeh-nganehi nagih janji. Apa aku nate janji lan kowe? Ngaten nggih Kanjeng. Nalika panjenengan ngawontenaken Giri Sayembara, sinten ingkang saged mejahi Brandal Gagak Rudra badhe dipun ganjar, dipun dhawuhaken kalian putra-putri dalem. Bener, pancen kuwi sing dadi sayembara. Kula ingkang saged Kanjeng. Kowe sing bisa mupu sayembaraku. Nggih. Gagak Tenan kowe. nggih saestu. Aturmu ora kaya Mosok boten saestu. aturmu to tenan. Yen kowe sing bisa mateni Brandal Gagak Rudra. Leres. Mongko Gagak Rudra kesuwening Brandal sing Sektimah Hambara pilih bobot pilih tanding. Sagung Purnayaka prajurit bae kalah mungsuh Brandal Gagak Rudra. Ewa semono kowe bocah saka desa. Kowe lemah-lemek ngidak payek ora poplek ngidak gedang ora gepeng. Lho kok aturmu bisa? Iki aturmu ngaya-wara apa tenan? Saestu kula mboten matur ngaya-wara. Menawi panjenengan dalem kirang pitados kula niku beto seksi. Sopo sing Simboke kula iki sing nyekseni. kowe sing nyekseni kelawan ature? Sopo? Leres Bener. Kanjeng. Bener-bener yen tosok ngono kae sing mateni Brandal Gagak Rudra. Leres. Yen pancen kaya ngono, sok ngono Dawuh reh dene kowe kang bisa mupu Giri Sayembara. Lho, kowe bakal tak jodokke kelawan putraku Tin Tresnawati. saestu. Yo bejamu dene kowe dikersake para nerpati, para kadang bupati tansah tampik nanging bareng Romo macak Giri Sayembara malah sing bisa bocah saka desa. Iki bejane uripmu lho to. Kowe lelo nampa? Lahir batin kowe tresna kelawan Sukmana. Yen kaya ngono, Sayembara putri Tin Tresnawati iki dina wis rampung. Lakon kula udunen sinuwun. Udunan yo udunan. Aku ora pamit. Anak keponanku Bupati Sumbaga Lawean. Inggih kula, Pak. Jan Nur Gunung Katingaran dene pun paman ora nimbalan sliramu, kepara sliramu sowan Kabyantara. Ana wigati apa to? Nggih menapa ngantos kula menika sowan wonten ing Kabupaten Maispati. Kula bakal nagih janji perkawis panjenengan menika nganakake sayembara. Nagih janji. Nggih, Sambung lan sayembara. sayembara panjenengan sinten ingkang saged mejahi Brandal Kudu Gendeng Gagak Rudra menika bakal didhawuhaken putra panjenengan Tin Tresnawati. Pancen ora kleru, kuwi mujudake sayembaraku. Nanging yo sing gedhe pangapuramu Subaka. Sayembara wis rampung. Tekamu ana ing Maspati iki wis randhat jalaran. Sayembaraku wis ana sing mupu. Ora liya
bocah saka Karang Pradesan kang aran Sukmono kang bisa mateni Brandal Gagak Lodro. Menika ingkang saged mupu sayembara panjenengan bener saking desa bener Sukmono namenipun. Ora kae Boten dalem sewu. Panjenengan menika ampun pitados kalian bocah desa. Awit menapa, Paman? Tiang desa menika gampang ngapusi, sok seneng ngapusi, kepengin nempel kamulyan dumateng panjenengan. Sukmono menika mejahi kalian Branda, Gunung Kendeng, Gagak Lodro. Menika boten. Nek kula menika cetha ingkang saged mejahi Branda, Gagak Lodro nggih kula. Nek sinuwun kula seksinipun sinuwun. tenang seorang. Aku Sukmono kang bisa mateni Gagak Lodro. Kowe teko bebarengan kelawan Tumenggung Cogna uga matur yen to bisa mateni kelawan Brandal Gagak Lodro. Nggih. Apa kowe ndek bukti? Kula nggadahi bukti. Menika setakanipun Brandal Gagak Lodro. Niku apa kowe ndek saksi? Gajah. Menika Kula seksinipun kula. Ya, cukup. napa bocah desa menika gadahi saksi lan bukti? Ya, coba tak. Sawendra. Nggih. Sukmon. Nalika kowe matur bisa mateni kelawan Brandal Gagak Lodro. Kowe iki nanten seksi wong. Apa kowe dibukti? Boten kula beto Kanjeng. Niki pun cetha, kono niku ngapusi dumateng panjenengan. Weto. Ngono kok ngaku-ngaku mateni Gagak Lodro. Pengen mulya urip. Yen pancen kowe dibukti. Uga ndek seksi. Nggih. Sukmono mung duwe seksi. Saksi. Ning semono aku durung percaya. Mongko nalika semono sing weruh wujude Brandal Gagak Lodro kuwi Senopati Heru Cakra. Mula Heru Cakra Dawuh. apa kang diaturake kelawan Dipati Sumbakesa Kalawean. Jarene dheweke matur yen to bisa mateni malah kinanten bukti. Coba ngendi buktine supaya ditaliti kelawan menika Senopati Heru Cakra. Cukup ngono. Gagak Lodro iku wong sekti Mahagara. Sanes. Piye sih terus hati belakang hati-hati. Lho, menika leres. Estu menika Kanjeng. Pangapuntenipun Kanjeng. Kula kok boten pitados menawi bukti ingkang dipun beto wonten ing pendhapi Kadipaten Maestatu menika sirahipun Brandal Gagak Lodro. Apa ketepung lawan Brandal Gagak Lodro? Boten namung tepung jalaran Brandal Gagak Lodro menika kalebet Pak Lek kula. Mo. Jadi Brandal Gagak Lodro kuwi kalebu bapa paman. Coba taliti. Sing wonten kepiye? Yen ngono cetha kowe wis doro ana pengarepane Adipati Cakra Basma. Kowe matur doro. Kowe wani ngapusi kawan Pak. Ngendi ana durunge yen tok anak tegel mateni kawan wong tuane. Yen ngono aku iso ngarang. Yen tok kowe menungso kang kepengin ampiak awur-awur. Kowe kepengin nempel kamunten ana ing Kabupaten Ngospati. Kanthi dalan kowe matur doro
angka ta cok guna. Ribet sinut. Wong mbok rondo kae wong tuane Sukmana kok dadi seksi. Pangapunten dalem saya. Amun Sukmana ngakoni sing saged mejahi Gagak Lutira seksine tiyang menika. Monggo niki mboke niki wong tuane. Lho seksi kok mboke niku. Dos pundi napa saged dipun inggahaken wonten inggilipun meja pengadilan. Mboten saged. Seksi niku kudu wong liya. Kepalang kula niku nuwun lembak. Pradata wonten ing Kadipaten Maospati menika kedah lumampah adil. Nah, leres. Sinten ingkang leres kanthi bukti lan seksi kiat menika kedah dipun leresaken. Kosok wangsulipun. Menawi menika ingkang lepat najan to taksih kalebet kadang Sentana lan putra lepat kedah dipun lepataken. Punten dalem saya. Sukmana sabdaku kang wis weca ing lati dipilingake dening para nayaka Sentana lan kawula ing Kadipaten Maospati. Dene wis matur doro kelawan aku. Mula wit dina iku anggonku njodokke sliramu kelawan Tin Tresnawati tak pisahke. Ora sudi katutukan lan kadunungan manungsa kang wis wani ngapusi lawan pangkuasa ana ing Kadipaten Maospati. Itu pikat so Kadipaten Maospati. Ini sobat. Inggris teman. Tresno. Nek kudu bisa milahake perkara Tresno. Dudu Sukmana nanging Subaka. Wonten napa-napa menawa menika sampun garis sing pemerintah nek enten wong kere niku becik karo Brandal Gagak Lodro sampun pecah nanging benjang wonten Gagak Lodro malih sing badhe wani panguwasa Minggat to kesepak. kowe bakal ngunduh kowe bakal Sukmana ke tedak ing kere. Nah, cukel bareng. Ora pantes kok belan. Dupek urung konmu bakal belan kelawan Sukmana. Mulai iki dina. Reh dene Dipati Subaka kang bisa mupu gini sayebarane Dipati Cokros Baskara. Mula iki padha pidangetak. Putraku Tin Tresnawati tak jodokke kelawan Dipati Sumbaka. Tresnawati menika kados pundi? Kamu kok cethok? Sampun didhawuhaken kalian kula. Kenging menapa Tin Tresnawati menika los saking pendhapat? Ya sing iki pangapuran.
ora ana kok Pandhi kuwi kalah karo Iya. iki. Tim Tresnawati iki Prabu bakal mbangun miturut apa kendhat dawuh mbae mbok menawa dheweke isih durung bisa nampa ing kasunyatan kok iki dina sliramu tak keparengake mancing ana ing dalem taman anggeripe lawan atine Tim Tresnawati. Matur sembah nuwun. Ingatan kula nyuwun pamit. Sing hati-hati, Gun. Ojo nganti leno ing kaprajan jalanan. Sukmono sadurunge ninggalake pendopo Kabupaten Mospat kanthi pangancam. Iki dina Gagak Lodro wis tumekaning pati nanging besok bakal tukul Gagak Lodro kang bakal gawe musuh kula. Aku dawuh supaya kabeh para prajurit siapa ing gati sawega iki. Badhe pager wentis wonten sak lebet. Iwah, sak jawinipun rangkah Kabupaten Enggal tidak kepareng nuwun tambahan.